Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing dinten sakmenika ketemu lagi ing channel Cak Sugeng Elef. Ing dinten niki materipun inggih menika bab tembung panggandeng. Napa iku tembung panggandeng? Tembung sing digawe ndawakake ukara utawa gandeng kalimat. Ndawakake ukara, gandeng ukara, ndawakake kalimat niku sing diarani tembung panggandeng. Macem-maceme ana pira? Ana 10. Nomor 1 sing nyatakake sebab apa tembunge. Tembunge yaiku saha lan miwah. Lek bahasa Indonesiane iku dan. Iku apa? Kanggo gandeng. Dan iku mau saha lan miwah iku kanggo gandeng ukara. Nomor 2 iku nyatakake pilihan. Tembung panggandeng iku mau iki ana nomor 2 jenenge nyatakake pemilihan, yaiku utawa. Tembunge utawa iki nyatakake pilihan, milih A utawa milih B misale ngono. Nah, aku kepingin apa ya? Iki sing arek utawane atau lek bahasa Indonesiane. Sing nomor 3 iku sing nyatakake kosok balen. Nyatakake kosok balen iki sebaliknya, kata sebaliknya yaiku apa? Ananging dek kene contone ana alas ing pesisir Surabaya Lor, apik ananging kandele ora rata. Akan tetapi paham nggih? Akan tetapi keadaan lebatnya tidak sama, iku sing diarani ananging. Akan tetapi lek bahasa Indonesiane. Sing nomor 1 iku nalika. Nalika iki apa? Menyatakan waktu. Menyatakan waktu. Contone nalika Cristiano Ronaldo ten Indonesia niku sebagai duta mangrove. Maksudnya apa? Berarti DE teko nang Indonesia jadi duta mangrove waktu itu. Nomor gangsal nyatakake pangangen-angen. Apa iku? Saumpama utawa umpama. Saumpama utawa umpama iku menyatakan angen-angen. Apa iku? Ya seandainya. Seandainya pangangen-angen. Paham nggih? Seandainya saya punya uang, contohnya ngono, pengandaian. Utawa kalimate saumpama wiwit biyen wong-wong padha ngerti yen hutan iku mang wigati banget kanggo menungso. Kira-kira menungso iku mau ora bakal ngrusak alam. Iku tembunge saumpama. Kemudian dek kene nomor 6 supaya. Iki nyatakake tujuan. Nomor 6 supaya nyatakake tujuan. Supaya dek kene wanabaka bisa ngrembaka. Ngrembaka iki apik, lebat, bagus, asri. Kabeh masyarakat lan pemerintah bebarengan njaga kahanane wanabakau. Iku contone Dik bab sing wingi nggih. Terus sing nomor 7 nyatakake konsesif. Senajan iki konsesif iki padha karo himbauan. Senajan pemerintah wis ngekeki angger-angger undang-undang kanggo perlindungan, isih wae ana
wong sing isih rusak wana bako. Ya dieling-eling pitu iku senajan iki nyatakake konsesif. Konsesif iku padha karo himbauan. Paham nggih? Nomor 8 yaiku amarga nyatakake sebab. Amarga wana bako akeh kang cengkar amarga saka tumindake wong-wong kang ora tanggung jawab. Wana bako akeh kang cengkar, maksudnya apa cengkar iki? Cengkar iki mati rusak. Iki disebabkan sapa? Saka manungsa sing rusak alam. Iki amarga iki mau nyatakake sebab. Sahingga iki nyatakake akibat. Nyatakake sahingga. Contone, wana bako bisa nglindungi pantai saka erosi lan abrasi. Sahingga bisa nahan banteri angin saka segara menyang darat. Iki contone sahingga. Sahingga tak eling-eling iku nyatakake akibat. Nomor 10 kamangka utawa mangka nyatakake penjelas. Nyatakake penjelas. Jadi contone ndek kono wis katulis ya, ndek kono akeh wong kang rusak lingkungan alam. Kamangka manawa lingkungan alam kang rusak bakal nggawe kapitunan kang gede. Kapitunan iki apa? Bencana alam yang besar. Kamangka nggih, kamangka iku padha karo bisa menjadikan di sini ki menjelaskan nggih. Nomor 1 ndek kono iku ana nyatakake tambah saha lan miwah. Nomor 2 ana nyatakake utawa pemilihan. Ndek kono nomor 3 ana nyatakake kosobalen utawa kebalikan. Nomor 5 nyatakake wayah iku nalika. Nomor 5 saumpama utawa umpama iku nyatakake pangangen-angen. Nomor 6 supaya iki nyatakake tujuan. Terus senajan iki nyatakake konsesif utawa himbauan. Nomor 8 amarga nyatakake akibat. Kemudian dek nomor 9 ana sahingga nyatakake akibat. Nomor 10 kamangka dek kene nyatakake penjelas. Mekaten pertemuan ing basa Jawa ing dinten iki mugi-mugi dadosa panjenengan saged luwih jelas. Menawi wonten klenta-klentu kula salah omong, kula matur nggih salah, kula nyuwun agung pangapunten. Pun supe di like, subscribe. Nggih, matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.